Sambel tempong ayam goreng. Ayam sing tak marinasi wingi sore langsung tak goreng. Bisa rada ayub-ayuben. Iki meh gawe sambel temponge. Mangan apa wae nek ora ana sambel jan kurang nikmat. Mong gawe kaya ngene wae setengah jam dhewe. Alhamdulillah wis rampungan, langsung maem. Aku kadang nek masak jam 2, jam 3 ge sahur niki nek mburi omah rada was-was deg-degan. Mergone mburi omah ki wis alas papringan, lah dhuwure ki ya ana kuburan. Kadang ya dikancani kucingku tak wanek-wanekke. Iki sambel temponge gawene kakean. Paling engko nek ameh buka tak masak iki. Nek meh dikuak ya eman-eman. Wong enake kaya ngene.